Telepon Ayang Halo Mas, Assalamualaikum. Waalaikumsalam sayang, piye napa? Mas mosok lali iki dina apa? Ya apa emang ya? Alah mas ki kok gak peka le. Buka tanggalan jel. Iya ding, kowe ulang tahun dina iki ya. Aku mau kado apa? Apa kado? Oke lah, gampang, sing tenang sayang. Njaluk kado apa kowe? Mas aja lali aku gawe ke kue tarsing itu loh, Purnama Bakery ya Mas ya. Oh, kue tarik ya? Pokoknya aku pesen sing besar terus rasa coklat sing banyak pokoknya. Coklat. Oke, siap, tak bawain pokoknya. Oke Mas, tak tunggu ngosor ya. Siap sayang, sing tenang pokoknya. Di kado Ayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Dek Yuni. Waalaikumsalam. Loh, apa? Mas Kamit. Ya Allah, pangling aku. Mbak endi? Kon metu ah. Aku pengen ketemu. Ono ning kamar. Iki lho kan aku lagi mulai merantau kan. Pengen ngeki kejutan mbakmu. Ngomongin mbakmu. Nah, Mas Kamit kangen. Kok saiki bacaan koyo petugas bank ngono ya, Mas? Petugas bank piye? Aku mulai merantau langsung jeblos kene. Dadi yo piye mana ya pacaanku ngene iki penting kan rapi, tok sopan. Arep apel kok ya ora nggo jajan-jajan ta piye. Ya lali kan gusa-gusu dik mau kan langsung dijuk kene to, apa? Saiki aku celok Mbak mah, aku pengen ngeki kejutan, kangen soalnya. Ya ngenteni sik tak undang Iya. Mbak. Kok sore aku di kado apa ya? Sik minta opoin lah ya. Aduh. Kok gak bisa ditelepon? Mbak, Piye? metu kono lho, ana tamu. Isuk-isuk kok ana tamu, kan mulai ae. Urung adus aku kok. Tamu penting iku lho Mas Kamit. Kawit mrene. Lah kok iso mrene? Yo kan merantau, ya paling yo wis mulai to iki, jare arep ngekeki kowe kejutan. Lah lha apa? Mau aku mau ketemu, males. Lho terus piye? Mau kayak sana mau nek panen dia pengen ketemu aku le. Ngosore ae nyisan. Jadi dia main mrene ngeki kejutan aku toh. Kok tak kayak kejutan ganti. Ambekan yo aku gak peduli kok ambek Kamit. Wong dhek ae merantau ilang kontak, saiki balik-balik nggo aku meh ngopo? Yo toh. Jajali ya, males. Iki tak temoni aku. Wis pokoke muni Mbak Yuni saya turu ngono ae. Wes, Ya wis. Cepetan. Ketemu ya. cepetan. Gak ben. Bean meh lapo sih? Wis ilang kok moro-moro goleki. Mas, Piye Mbak endi? Mbak Yuni seturu ngantuk. Duh. Piye? Aku pengen ketemu mbakmu kok. Suwi gak tau ketemu, masa ya gak iso nyempetno sih. Lha wonge gak gelem melek blasake ndek bengi aku begadang. Lah terus piye kan aku kepengen ketemu mbak mbakmu, Pak. Arep kayak kejutan toh, ning Mbak. Iya. Mending kok rene balik jam 3 sore. Kok jam 3? Emangnya ana apa? Mbak ngadakno acara ulang tahun. Ulang tahunnya sapa? Mbak Iya iki kan ulang tahunnya mbakmu ya. lah piye malah lali. Masalahku yo. Wah, siap pokoknya. Iya, menyisan ndek mau Mbak pesen jare arep kayak kejutan ning kowe. Kejutan. Kejutan apa? Yo gak ngerti.
Kan Mbak sing arep kayak kejutan ora. Nak memang kejutan ya tetep aku nyai kejutan to. Seperti apa sing tak omongke. Ya wis, aku nak ngono tak balik dhisik, tak istirahat nemoni wong tuaku dhisik. Ya. Assalamualaikum. Salam mbakmu ya. Waalaikumsalam, nggih. Ngono jam 3 aja lali aku yo digakno oleh-oleh barang. Motor anyar aja. Jelas anyar kok dealer rek. Mulus ini aja. Iya. Cara tak selah ngono wae, Jok. Mojo. Sing tenang. Uang bensin full iki. Nan ora kena gugup ora Yo, menganem. kok balik bensin pandome pol, nek iso mentok teko ngisor. Yo wis ono. Sik, Uang makan aman, uang rokok aman. sik iki ape mau nggo apa jane motorku? Tak gua pilihan ae sinyo. Lho. Wani sinyo ta piye? Cekek wong tuwa gambar tato niku wakul ora wani. Ku preman terminal yo ben-ben. Dia biyen ae saiki wis tuwa ora kena dada kok. Yo wis nang ngono. Oke. Kunci. Wes. Iki apa sing luwes sik pokoke sing kuwinclong. Iya ya, tapi aja mau lecetno lho. Ora lapise tak teni ngarep Mam ya. Ya apik balik apik ngene iki. Sok ayo. Wis, sik. Yo, tanggalan kok yo mau hari pas perai kok hut raya Idul Fitri, hari Isa Al-Masih, tak wolak-walik iki hari janda sedunia kok yo ora ono lho. Kocok sih tanggalan iki. Assalamualaikum. Salam. Pak. Apa kuwi lho? Ki Pak, aku arep maringi surprise ning Juni alit-alitan. Apa? Surprise ning Juni alit-alitan. Oh, alah. Arep punya hadiah. Kan ulang tahun ya, Pak. Oh iya iki ora tananku ya, Nek. Tatone jenengan apa, Pak? Wah. Sejarah ini panjang, Le. Apa, Pak? Nalikane bapak mbiyen iki to ya, kerutuk sak kampung. Roh tato iki to, ben balik kabeh. Ora Salah, tato. Pak. Jane gambare mboten ngeten, Pak. Lha apa le? Wakul ambek entong nak lesu karek nyiduk dhewe, Pak. Digruduk wong dadi lesu kowe mesti karek nyiduk dhewe. Kurang ajar kowe iki. Juni ne pundi? Apa? Kuwetar. Oh, kowe ta. Yun. Yuni. Nggih. Yo tamu, Nduk. Mulai kowe, Nduk. Mas Arifin. Iki lho Yun, aku arep kei surprise kowe. Kowe kan ulang tahun. Mau jarine kue coklat toh? Iya, iki coklat. Mau. Enak iki. Sayangnya aku pas rene mau le lali gak tuku liline. Dadi yo gak ono liline ngene ae. Terus mau nganggo apa iki, Mas? Ngene lho, engko sik ah. Ya, aku duwe ide. Pak dikei surprise kowe, Pak. Kan korek, kowe engko sing niup. Iki ndek-ndek lilin. Alah Mas gak modal Lali, wong lali ku ra eling. Le. Ngerti dhewe to ya. Anakku wayune koyo ngene le. Nek kok nrimo kowe nek koyo ngene kok ora liline kok kerek niki. Lah niki netoke iki yo akeh to le. Lali, Pak. Lali. Oh, lali. Nggih, wong lali mboten eling. Ayo tip lilin mek wis ya. Kalau sing Kanggo anakku. Walah. Tuwekan ora ta. Nduk. Cepet kira aku, Nduk. Wis, Nduk. Mek wis ya. Sik apa ya, Mas? Sik. Alhamdulillah. Nah, iki engko dipangan bareng-bareng. Mas, jadi aku mau kayak kado spesial. Sing tenang, Mas. Iki lho. Sing tenang, Nduk. Kado apa iki? Kado apa? Iki le. Nmax anyar Gris. Kowe iku wong tuwa gak iso numpak motor iki. Bapak tuku motor le? Anak empak. Anak Oh, anakku. Kowe Nduk ono motor, Nduk. Mas,
tenan aku sungkan nek Mas. Ah, rekam rek logat. Biasane piye ki njaluk Dek. Enek. Tampane. Tang bapak nang ngopi. Lah lho kok bapakmu apa nunggu? Wes saiki tampani sik. Enggak enak makasih ya Mas. Iya kok. Tak sire yo. Lah tak rein aku sik kok iso. Mula to, Nduk. Nak golek pacar kok sing niki lho. Sugih. Ana pacar ulang tahun, gawakno gedhok to iki le. Pak iku Coklat. kuetat, Pak. Kuwe lah Kuwe iki tar. golek pacar sing niki, Nduk. Barek aja lali. Ganteng. Oh. Mas ndak enek ya. Nah iya. Mas motore nek ndi? Iku wis tak kepitan ning ngarepan. Iya be aku ngerti. Merah iko. Ya Allah. Nah, ngene Pak. Piye le? Aku yo ora suwe-suwe. Sok bakare nek bar lebaran iki anak tak rabi aku. Nah, iku harus le. Mosok kok anakmu gondal-gondol nganggur kaya omong gondol mider janganan. Iki anake wong to le. Zamane biyen iki lho, bapak oleh gawe perjuangan ketokno keringet le. Kemruntus tak kandhani. Sing tenang Pak. Lah, aku- Wis tak rencanakno dinane wis tak rembug karo bapak dek ini. Lah kira-kira Apa nih? cak yo nglamar ku ndak yo nggowo marande ngatur. Lho. Sing tenang Pak. Wis tak siapno mobil. Mobil, Nduk. Nduk, golek pacar sing niku lho mobil, Nduk. Mobilnya dua ya, sitokan mbek aku. Mangap. Kowe iku golek bojo sing kaya aku neso, ben iso kaya mbakm. Oleh sembarang dengah. Ya ora Pak? Mobil. Mobil apa, Mas? Mobile Pajero. Lih, kurang ajar. Untuk mobil ambulan nganggur. Pajero. Pajero, Kok Nduk. Pajero? Iya Pajero. Saya mobil Gudi. Ya. Gitu, Nduk. Bener. Ini lho, Nduk. Ditiru golek pacar sing niki, Nduk. Kowe mulya-mulya, tapi ngene Pak. Piye? Berhubung yo isih lebaran kan habis lebaran iki tanggale isih rada suwe, rong sasinan lah. Heeh. Aku pengen ndang secepet iki tak ijab sik Pak resepsine guri. Lah, Pak langsung resepsi ae. Langsung resepsi ae. Tapi ya, Nduk. Enak, Nduk. Enak resepsi si Pak karwane mewah terus mobilnya dihias ing ngarep terope. Nah, kuwi lho, Cung. Lah iya. Jus, Pak. Engko mobilnya nak pas resepsi Pak. Iki sing penting aku kan ijab sah dhisik. Dinane sing apik iki pas dina iki. Dina nek ora salah iku digolekno minggu ngarep dina apik. Kena digugur ra. Kenek digugu. Kowe nek arep digugu, sikut kowe. Iki lah Iki lho sikut. ora dadeh Pak. Sing tenang Pak. Mas aku cukup rapi, Pak. Nah, cepet Eh, deh. Nduk. Urung rabi ae kuwi wis dah motor lho, Nduk. Apa meneh nek rabi, Nduk? Bayangno. Pajero lho, Nduk. Langsung resepsi ae, Pak. Urung rabi ae wis ndek bar tak jak kok oyo. Wis ngene, Nduk. Manut wae karo calon bojomu. Ya iya kok. Masuk minggu ngarep aku wis rapi, Pak. Pak cepet Apa? deh. Sebentar kan mobil nyusul to, Nduk. Rungokno bapakm. Penting mobile. Ya ora Pak? Ya iya to. Lah iya kok. Di depan mata. Lah iya. Anggap aja iki DPC. Assalamualaikum. Salam. Salam. Pak. Di Yuni. I don't know. Sopo, Nduk? Mas Kamit. Masa jenengan supe to, Pak? Kamet. Oh alah, Met. Sing awakmu jamane mbiyen iki mok klontang-klantung ning desa, mau gambar-gambar nyorati rondan kuwi to. Nggih, Pak. Kula kan niki mulai ngantuk pengen nepati janji kanggo Dek Yuni. Lah niki sinten, Pak? Iki bakal bojone Yuni. Jone masih. Iki mau to le. Ulang tahun Yuni le. Gawekno kuwe. Ambung to, ambung. Nmax masih. Kadu ulang tahun itu ya le. Sesuk iki bakal lamaran tukono mobil Pajero. Pajero Besti. Niki mantu tenan. Dek. Kok awakmu gak ngomong, Dek? Awakmu sing njaluk Mas Kamit gawe nggo golek danane rabine kene lho, Dek. Malah kowe ngingkawi janjine dhewe, Dek. Piye to, Nduk? Lah wong Mas Kamit ilang kok, Pak.
gak ono hubungnya aku, terus aku kan piye? Berarti zaman biyen awakmu iki dihubungan karo Kamit. Ya duwe, tapi kan dia terus hilang, berarti kan tak anggap gak nganggep aku. Edan iki, Nduk. Edan. Si apa? Masa anakmu digantung gelem pacaran karo angin? Tapi awakmu sing ngangkon Mas Kamit gawe lho, Dik. Loh, tapi kan Mas Kamit hilang, masa gak berkabar, gak ngabari aku. Lah wediku nek aku diujuk-ujuk ditinggal rapi ya Pak piye jeke. Wis suwe wis dibiyen kan. Duran-duran roti-roti, Apa dibiyen-biyen saiki. Saiki Lah wis aku jarang dihubungi calon ya bojoku Pak. kok. Jarang dihubungi kan kira aku Mas Kamit udah selalu karo aku. Lah terus kepiye, Yun? Nasibku iki piye, Yun? Wis ngene lho. Ya sepurane Mas. Awakmu aja takon nasib. Delok awakmu dhewe ngilu awakmu. Tapi kula pun siap, Pak. Kula pun siap dana kangge nikah kali Dik Yuni, Pak. Sing mau andalke iki apa le? Sing mau andalno apa? Kula kan pun damel, Pak, ning Kalimantan. Kula niki pun numpuk ke dana. Ya alhamdulillah nggih resepsi nikahan mahal guys. Insyaallah siap, Pak. Lulusanmu mung SMP le. Iku paling ning Kalimantan awakmu dadi tukang batu. Tukang batu ku bisa mbok ora. Jamane kuwi lho nono manem iki jamane ning desa-desa to. Mok ngoreti rondan nulis ora jelas, gambar-gambar ora jelas. Wong ning proyek itu ceklane pacul lho. Ora apa iki arek ngulkes jenenge apa to le? Wis kuwi yo maksude. Iku Pak apa jenenge? Loh, Pak, tapi kan kula kerja niki kerja keras, Pak, kanggo Dik Yuni kangge masa depannya anak jenengan, Pak. Mboten mereka nggih kerja halal kok, Pak. Halale, tapi masa depannya anakku wis ana sing nanggung iki lho. Bakal mantuku sugih. Sugih bukan dari afiliator, Mas. Ora umum kuwi to. Ora umum. Ora iku. Aku saiki tak takok ya. Kowe kok arep ngrabeni anakku. Duwemu iki lho apa lho? Apa duwemu? Insyaallah kula mau nyiapke dana nikahan, Pak. Kok yang luwih nggih 50 juta luwih, Pak. Lele, wong rabi mok cawis mok 50 juta. Ora-orane ya le wong rabi kuwi. 150 juta apa 200 juta. Elek-elek juga ana kebune. Lho kepitik ra duwe kok pengen lamar anakku lele. Kelar itu kebo. Kelar. Kok wonten kebune, Pak? Duh, lele. Kabeh dak ya penjalukanku kok. Ya wis Pak, Erno. Jadi ame kayak kejutan aku Mas. Apa? Nduk. Oh iya. Lali aku, Dik. Kejutan apa iki? Paling isine ku ya apa? Katok isine. Regane 17.000 itu tukune trotoar ki lho, Nduk. Aduh, Dik. Kado kanggo aku. Makasih ya Mas. Iki apa ya Pak yo? Tapi kok lu untuk Nduk. Bapak ndelok, Nduk. Niku spesial kanggo Dik Yuni, Pak. Lah kok tipis sing ngene iki obat nyamuk to apa iki, Nduk? Mosok lamar anak kowe kado kok yo nrimo obat nyamuk. Lho, Pak. Kok diguwak, Pak? Niki kanggo Dik Yuni. Kula pun nyelengi dangu lho, Pak. Jar-jane awakmu itu lho. Wong lahir gak kudu manusia niku iki. Betah isin. Maksudnya piye, Pak? Ora isin lho kamu sesemu. Ganteng sugih lomo. Nduk tanganmu iki malah kasar nganggo buka iku kok cenduk wis mbake po kuwi. Nah, emangnya niki rencana jeng nikah kapan, Pak? Yo cepete to. Tak ijabno dhisik, kok mobile tekane guri. Mobil masih. Apa le? Mobil masih Pajero. Ngapunten ya, Pak, kula nggih boten saged maringi mobil Pajero, Pak. Soalnya kula kan nggih pun nyelengi kangge niku, Pak. kunci? Kunci apa ya iki kene? Kunci apa ini? Lah kok semene iki
penjara atau apa iki? Iki kan kulit penjara iki. Mboten Pak. Iki spesial kanggo Yuni. Kula tumbaske omah Pak. Kanggo mahal nikahan Pak. Yo, aku mending duwe omah, Pak, daripada aku duwe motor, aku gak duwe omah, duwe mobil, aku gak duwe omah. Aku meh turunin ndi? Mosok turunin jero mobil. Ayo, Pak. Omah to, iki omah lho. Sing tenang Pak sing tenang. Njaluk omah model piye? Sak omah. Aku iki wis ono kuncine, Pak. Iki wis nyotono kuncine lho, jelas. Sono kuncine. Sesuk tak telepono langsung arsitek teko Pak milih sing piye. Niki Pak, kula tumbaske omah niki kang khusus di Yuni 1,5 miliar. Niki kunci ini kata bagus nggih. Niki kunci gudang, kunci kamar atas, kamar bawah. Kali nggih niki kan banyak pintu nih terus kamarnya nggih. Atas niki. Iki ngene nduk. Timbange ketok moti ku ono kunci omah. Terus nasib kunci sedang motor iki piye, Nduk? Kon balekno le. Tapi nek jane nerima omah regane 1,5 M aku kuat apartemen Pak sing kowe munggah ono libe bul ono Apartemen lho, Nduk. apartemen Sik Mas jan-jane kowe iki kerja iki apa arep tukono omah Yuni jan-jane iku omah tenanan ta ora engko gek kowe kerja dadi afiliator yang syaratno Yuni. Ngapunten nih Mas. Kerja kula halal. Lah sampean takon koyo ngoten niku. Lah sampean dhewe kerjane napa? Mandor. Mandor. Iki kok kudu selani kok kowe. Ngapunten nih Pak. Kula anti nyelah-nyelah Pak. Kula anti kredit Pak. Kula cash asli Pak. Kula teng Kalimantan. Kula niki kerja Pak. Dados arsitek ning mriko Pak. Arsitek apa afiliator binomtot? Jenengan sing dados saksine dhewe to Pak. Kula gambar-gambar teng ondan teng tembok-tembok. Niku mboten sekedar gambar Pak. Kula latihan gambar arsitek omah Pak. Daripada mandor Mas. Mandor iku di atasnya ada arsitek Mas. Nah kalau arsitek Mas, kowe gak iso bangun omah Mas. Rancangannya gak ngerti Mas. Sini ae deh. Kita bapak kok ngaboti kene. Iki tak tak balekno ae ya. Kita elah ora jelas kok prayamu iki ya. Ora memungkinkan juga lho. Kudu Janjani tok iki. Nah kuwi Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo neh? Loh. Pak, riyen sing preman nang terminal, aku bocahmu. Yusuf. Iya, Duh. Iki tenan ka Yusuf? tenan. Biah, Sob, saiki dadi ganteng makmu Sob. Iki opo ya? Kunci motor ndi kunci motor? Sik tenang. Kowe kenal iki? Kenal. Iki nganu lho pengusaha to, Sob. Alah bodoh nih Pak. Kunci motor ndi? Di Uber debt collector. Gorene. Iya lho, di Uber aku debt collector kok. Jare enmeke kado nggo aku. Iki motor sapa? Iki kuncine sapa? Motorku Pak. Jare enmeke anyar. Le gayamu rene iki dadi dokter kewan. Dadi mantri suntik. Nentek dapurmu montore selan kok ape. Ya Allah. Potong amuk saddle sepeda poligon. Ngono. Gemulah rotimu, ngopo yo? Pak yo wis bejo gak sedar rapi. Bodoh ni aku Pak, lha ngono aku nek nenek cekat dalan piye jek. Pun Pak. Pun puas jenengan Pak. Niki aku ya percaya karo awakmu, Mit. Nah,
awakmu iki bener-bener saiki sukses men. Ya mau niki meng aku koyo ngomong ini mang ya mau nrimo ngeprank awakmu. Kok ning YouTube niku lho, Met. Tapi iki sukses tenan ah. Tenan ah. Ya tenan to, Pak. Lho. Iki kunci mah tenan to, Pak. Kunci nyontor lho. Iki kanggo anakku. Nggih, Pak. Tapi kula pun berubah pikiran, Pak. Masuk. Kowe wis gak sayang aku, Mas. Maksudnya? Awakmu iki sayange gak ning aku, tapi ning bondo donya. Kok guyu-guyu napa, Dok? Loh, orang yang guyu. Maksudnya saake Mbak Yuni. Piye meneh? Jenengan pun lane ati kula, Pak. Pemeneh awakmu, Dik, ngingkari janji. Kowe piyene, Dik? Awakmu ngangkon aku mau gawe. Aku wis langsung merantem ning Kalimantan, Dik. Wujudno mimpiku. Tapi nyatane kowe, Dik, malah ngelakani atiku, Dik. Awakmu milih wong lanang sing bondone akeh. Tapi ternyata apa? Bodoni awakmu to. Lah kan gak ono komunikasi, Mas. Komunikasi kan pas gur moro nek Kalimantan beberapa kali tok to. Nah, iku le. Dari wong Kalimantan kan yo ayu-ayu. Kok nek ki berpaling piye Cek? Mas? WA aku gak iso, Dik. WA aku yo iso mok save, Dik. Kayak gawene ndelok story iku, Dik. Tapi kan jarang hubungi aku, Mas. Lah aku gak ngubungi kan ya fokus mau gawe, sibuk kanggo masa depanem. Iki lho Dik tak rukokno omah. Tak go HM, Dik. Nah, wis akad nikah sah. Omah iki wis tak dadekno atas namanem. Tapi ternyata kowe ngelakani atiku, Dik. Gak sido aku ngeki omah iki. Mas, bener iki mau miskomunikasi ya, Mas. Wis, Dik. Kabeh wis jelas kok. Miskomunikasi kon, Dik. Iya le, iki mau salah paham mungkin. Isu diomongno neh. Lah kuwi. Dipun, Pak. Kula pamit, Pak. Mas, Kula pun kecewa. Wis, Dik. Mas. Njaluk pamit, Dik. Mas sampe karo ndi? Wis, Dik. Lalekno aku, Dik. Mas, jare nek kejutan. Mak. Alah, iwak kakap lunga kecemplung kalan, ajur dah. Aduh, mbok Pak, nek mau piye cek ngene ya gak sedher rabi mek loro-lorone. Wis ora entuk ora entuk omah. Alah. Bapak iku mau ngene yo. Lho iya. Bapak iki piye lah, Nduk? Rafa mau jane kene wis bare ki mah dadi wong sugih yo. Yo, njajal yo manyar ngene iki dadi Dani lah, salah kowe lah. Yo ora ya, Pak. Kau kan Dani, adikmu sih salah kok. Yo ora iso, nek mau wis ngerayu-ngerayu Mas Kamet. Mau aku wis bingung yo Pak, aku enake Kamet apa ngaripin. Jan, Alah, Mbok. Bapake ngono kok, sengake ngono. bener tak rasakno meneh kabeh. Ngene Dadi iki wong becik urip anak iki. becik rapi. Rungono sih. Alah. Tak rasa-rasane bener meneh kabeh. Dadi wong ku apa anane? Sithik akeh disyukuri, Nduk. Nek awakmu sithik mau syukuri, kabeh ku ya kaya iku rasakno anugerah sing gedhe. Aduh, Pak lemes aku.